dawuh. Iki ingkang tinimbalan ora mung aku karo kowe saka Sala, ning uga nimbali para kadang bintang tamu. Oh ngono, heeh. Antara lain Mas Sumar Bagio Gareng saka Semarang. Wis kepareng rawuh. Nek nitik ambune berbat-berbet ki wis. Oh iya. Mulai yo diantri pinarak ana kiwa kotak kene. Dipethuk aja dipleroki. Monggo tak derekke. Monggo ayo. Yo, kalah kudu ngerti. Dua kali dong. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Ana cireng dipangan boyo, Mas Gareng panjang yuswa. Amin. Amin amin tuku tahu mung cacah siji. Karepe mugi-mugi Mas Bayu tambah rezeki. Amin amin. Sing jeneng rezeki ora mung duit, nggih ta? Betul. Sing jeneng rezeki niku awak waras ya rezeki, tambah kanca ya rezeki. Serawung niku ya. Serawung ya rezeki, buktine panjenengan serawung kalian Pak Radul sakniki ditimbali mulih angsal rezeki. Alhamdulillah. Biyen 2017 ya karo panjenengan ya Mas ketoke. Aku mau ya di nganu tahun 2017 pun kula ken mriki lho Mas. Wah aku ya padha karo kowe jawabane. Piye? Duite pun entek, Pak. Saiki diparingi jajan meneh. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Pak Radul. Wah jan aku le nyelak-nyelake aku kuwi panturai arang-arang saiki. Lah pripun to? Lah yen biyen kerep ijek ana jenate Ki Entus, Ki Sudirman. Oh nggih, Pak Dirman, nggih. Pak Dirman golek kae saiki arang-arang mulo ki mau tak lon-lonan. Nggih. Lewat jalan tol. Jalan tol. Tulisane iki apa? TOL. Diwaca tol. Tol. Oh TOL kok tol. Oh iya ya. Oh iya, heeh. Aku mampir rest area Kabupaten Ranting. Batang. Batang kuwi gedhe wong kuwi rest areane cilik Ranting. Ora ngerti uwit Oh kuwi. iya iya iya. Terus ora metu pintu Pemalang aku pintu Kabupaten Pecodotan. Pekalongan. Kalong karo codot di sedulur. Ning jeneng nggon ki aja diwalik. Wes ke jauh piknik angel kok. Lah wong jeneng papan kok diwahi ya bingung ngono. Wah, jujuk kene Tarewangi nerabas PKL padat kok ngono. Nggih. Jebul, transite adohe ra umum. Lah iya no, niku betek-beteke Pak Radul niku kepengin merajakke panjenengan kula sak kanca. Kok sik doyan sampean rene dikawal numpak mobil. Nggih. Bareng aku mau rene iki mlaku ki lewat kebun. Untung ora kepethuk buta cakil ngono. Ya ora apa-apa Gareng iki kulino Sobo Alas kok ya. Sobo alas. Aku yo ning jenenge kewajiban. Nggih. Namanya orang sudah sanggup, ya apapun resikonya harus saya lakoni. Saestu. Menika pangrengkuhipun Pak Radul dhateng kula kalian panjenengan tresnane kaya ngene
ing ngatasé wis pirang-pirang taun ya ora dilalekke. Nggih. Mula nalika Pak Radul tindak dateng Solo, Mbak Cangik panjenengan mengke nggelar kelir ten nggen kula nggih, mengke kalih Mas Garing nika. Tesih urip to? Tesih aku ya ngono. Piye to apa salah? Ora mungkin Pak Radul kok ngendika ngono. Diaturi kok. Kowe iki saploke entuk gareng anyar iki lho. Garing sapa nek? Kaya sak kecekele. Wong aku iki malah wis aku wis salaman yo. Nggih, aku wis dijak foto karo mantene. Wedhus jan. Wong iki lho, Asma Kinarya Japa. Asma Kinarya Japa. Asmane sapa sing arep mangun saiki? Pak Radul. Apakah arti dari nama Radul? Raki ramah piyayine. Oh nggih, piyaine guyu kok piyaine iki mesem guyu. Tur nek ngendika ora tau natoni atine wong liya. Betul, wong Nggih. kulino komunikasi karo sapi kok. Kok sik. Lho, ora ngerti. Kok komunikasi karo sapi maksudnya piye? Wong ning digon peternak sapi iki mesti cedhak karo sapine. Oh. Lho, nggih, wong nggih. ki ora Sik jeneng komunikasi ora kudu omong-omongan kok ya, Mas. ora Nggih. ngelus-ngelus. Heeh. Kuwi nggonku kono peternak sapi ya model ngono kuwi. Nggih. Dul, Dul. dulu sampai sekarang orangnya tetap sama, ramah sama orang lain apalagi teman. Mula kula niku ecung jempol kali Pak Radul gitu. Nggih. Nadyan diparingi cukup malah kepara turah ewa semono panjenengane tansah lembah manah, ora ngedir-dir. Iki ora seneng pamer, ora seneng umuk, ora seneng sombong lho niku. Nek bengi niki kula bingung tenan. Lah kok bingung perkara napa? Kula nu tenggon Pudi mono menerjemahke desa. Nggih. Kene desane jenenge angel banget e. Kok? Muncang. Nah, sakniki panjenengan gandeng wis kundang Gareng Kulino nerjemahke desa, sakniki mang nerjemahke Desa Muncang. Ayo. Saya wong Jer Basuki iki mawa biya. Nggih, karepmu Ya ngonceki ning hitungane piye? Lah wong genah taringane Pak Radul wis akeh kok ya. Ayo. Engko rak ya Oke. enek dhewe ra. Oke wong ki diwenangake ikhtiar lan budidaya. Leres, nggih. Muncang ki hurufe apa wae? Muncang. M. Malam hari ini Pak Radul mengadakan syukuran. Nggih. Terus U. Untuk mensyukuri pernikahan putrinya. Terus N. Nama putrinya Mbak Devi. Nggih. Terus C. Cowoknya Mas Riki. Ya. Terus A. Adapun hiburannya wayang kulit. Terus N. Nama dalangnya Ki Bayu Aji. Nggih, matur nuwun. Kose kurang siji. Kurang siji. Oh iya, Ding. Kowe iki jare buta huruf apa piye? Piye ta? Muncang kok eno hop piye? Oh iya. Oh iya kurang siji. Justru yang digaris bawah iki G. G napa niku? Gareng sebagai bintang tamu. Wah. Ya. Wong iki kudu katut kok ya. Dian mo nadyan urung mangan seafood ning lancar. Wis ta, ora sah. Ayo. Ora gelo. Aku ya protes to. Kok protesi ngapa? Kowe seafood komplit. Heeh. Aku unde-unde. Njenengan kok wis dicepaki siput. Ya. Iku golek ning kali ngono ta, kaya keong cilik-cilik ae lho. Iku sehat ngono kuwi. Mah wong aku kelas iki aku makan seafood ki ora sing kewan kelaran. Apa? Wah seafood tok kewan kelaran iki ora enek. Seafood ki sing paling laran ki kewan kelaran. Apa? Kepiting. Oh iya nek kepiting ya kelaran kok ya nggih. Ah, Ning panjenengan rasa semelang kabeh niku wis ngerti kewajibane dhewe-dhewe. Nggih. Bakune panjenengan ndongake apa romantene? Nggih, Ayo. kados panjenengan semoga mempelai berdua atau temanten malam hari ini putra putri dari Pak Radul menjadi mendapatkan wahyu jodoh. Nggih. Perlu saya perjelas. Nggih. Anda berdua baik laki-laki mau perempuan tidak hanya mendapatkan bojo tapi jodoh. Mergo nek sing jeneng bojo, Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. nggih. Nek jenenge jodoh. Kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya maut.
Contoh kaya Mas Garing kuwi, Nduk. Nggih. Mas Garing karo garwane pancen wis judul tenan. Mula kagungan putra ya ora beda karo putrane Pak Radul ya dokter. Nggih, sami Pak Radul pangestunipun anak kula kalih-kalihipun dokter. Amin, amin, amin. Terus mantu kula kalih-kalihipun nggih dokter. Dadi kula ajeng buka poliklinik. Poliklinik. Poliklinik iki wis duwe duit, wong iki duwe duit to klinikan iki. Dadi lumpuk-lumpuk sih. Wis aku iki kaul lho. Kaul piye? Anakku loro karo dokter, mantuku loro karo dokter. Jelas sing gedhe dinese ning ngene Tegal. Nggih. Iki buka poliklinik iki krungu. Heeh. Kian loro gratis. Wih. Nek dipreksake ning anake jenengan gratis. Bahkan tak kei bonus. Wih. Elok tenan. Janji lho iki, janji lho. Iya. Kok nek nganti ana kanca-kanca sing awake greges-greges ora patek sehat, engko priksa ning ngene anake jenengan. Weh, kei gratis. Gratis. Kei bonus. Kei hadiah. Kriteriane. Kriteriane apa? Semakin berat penyakitnya, semakin besar hadiahnya. Nek upamane mung penyakit kulit gatel-gatel ngono kuwi. Sepeda. Oh. Sepeda. Heeh. Terus nek anu misale watuk terus apa kaya sesek ngono kuwi. Kuwi roda loro. Kendaraan. Kendaraan. Heeh. Lah nek kaya jantung, liver, kanker ngono kuwi Roda papat. wah. Apa kuwi? Ambulan. Ya ora usah diadiah pancen ngono kok ya. Ari ngeterke rumah sakit kok kuburan. Nek ya alhamdulillah lho, ing ngatasé bapake Garing anake dadi dokter. Panjenengan iki bathi karo bathi. Nek kaya aku awake greges-greges nyaket ning dokter ya diperiksa entek-entekane ya mbayar gitu. Nek jenengan gratis awake ora penak periksa nggone anake, engko diamputasi karo anake dhewe. Oh, iki bapak iki lorone dicek sik. Kowe ora ngerti penyakit, mbok aja omong penyakit. Piye to? Takon Mbak Devi ya lho. Piye? Kok Ngecek kesehatan lho diamputasi siji-siji, tangane sik diamputasi. Diamputasi iki dikethok. Mosok masuk angin sikile dikethok. Memang kencing manis. Oh, anu otopsi. Lah, otopsi. Otopsi. Kowe ngerti ra? Otopsi iki nemu batang. Sing ora ngerti jalarane mati iki diotopsi. Ora ana to anake dokter kok bapake batang. Lah nek ngecek kesehatan ki lho apa jenenge? Observasi. Oh iya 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 diobservasi. Dosen kok kowe ora ngerti penyakit ki lara sih. Gak. Wong ngene njaluk waras malah lara ya. Aku loh, ini saya dengan Pak Radul itu sama. Nggih. Dalam arti berjuang total untuk anaknya. Leres. Apapun dikerjakan demi prioritas pendidikan. Iki sing diarani. Nggih. Wong tuwa kuwi sing awet ninggalake marang anak-anake kuwi ya bab kepinteran. Nggih. Yen bondo iso entek, pangkat iso luntur, ning kepinteran sampai kapanpun masih bisa dipakai. Amin. Mugi-mugi mengke mantene loro saged nulat lekase kados Pak Radul nggih to. Oleh sesoman awet nggih to nganti kaki nini. Nggih, pun kula dongake bakunipun pakai pedoman saya. Mbak-mbak niki utak-atik gathuk, pakailah pedoman saya. Pedomane Mas Garing napa? Anda berdua manten kekalih utawi sinten mawon sing sudah jadi manten, Anda masuk dalam ranah rumah tangga. Harus tahu arti rumah tangga. Apakah arti dari rumah tangga? Niku ruang untuk ibadah. Jadi penjenengan mulai ijab kabul nawaitunya harus ibadah. Oh nggih, niate ibadah. Ibadah. Terus maha besar nilai ibadahnya. Nggih, Terus tanggung jawabnya dunia akhirat. Ngatos-atos nggih. Tanggung jawabnya dunia akhirat. Terus garislah yang lurus menuju ke keluarga sakinah mawadah warohmah. Amin. Aku kan ngandani iso. Nang nglakoni ora iso. Ning rak wis ibadah eling-eling nggih to ngeleke nggih. Ya monggo mboten nggih mboten napa-napa. Nggih, ora ning wong kok nuturi ora enekne saling mengingatkan. Tak goleki kanca Mas Gareng. Sapa Mas? Mbak Tatin tak aturi jumeneng sik kene. Monggo. Yo, mentaram turun. Oh yo.
Aoe aoe dualo enake ngetan bali ngulan apa sejane kawan. Selamat malam Mbak Tatin. Selamat malam Mbak Waduh. Limbo Mbak Cangi. Jan, piyayi kok saya suwe ora saya sepuh, saya nom, malah saya ketok saya ayune. Anu ciri khas penyanyi saiki iki saya kondang saya mempur. Maksudnya piye? Ku Mempur kaya tela. Niku tegese atine wis ayem. Ngono lho, kaya Mbak Tatin wis ora neka-neka. perbedaane tipis lho. Napa? Tatine awake kok ngene ayem apa dablek? Tipis lho kuwi perbedaane. Nek kira-kira menurut Pak D napa? Ada kecenderungan ning dablek. Nggih. Mergo seorang seniman kuwi ora dablek malah justru mati karirnya. Oh, ngono ya Karena Mas. seniman yang ora dablek begitu gagal sedikit pasti akan glempang. Oh, ndablek. Dablek iki dalam arti dablek positif. Oh, tak kira ndablek mangan terus ngono. Loh, kuwi hobimu. Ya ora ta Ya ora ya. hobi, jenenge mangan ki kebutuhan Pak D. Jenengan nek ora mangan ya piye jajal? Lho aku manganku gur pindho kok. Pindho? Awan karo bengi. Lah esuk. Esuk ngapa? Aku ora sarapan kok. Lah piye? Aku manganku ya awan. Oh iya ta. Mangan awan kuwi nggo jasmani, Ya, terus bengi nggo Halus. rohani. Para halu. iya. Ya, mula kula ki yang kenangan wong Mas Gare iki duwe bojo kaya Mbak Tatin ndak polahe kaya ngopo nek aku ya. Alah nek kula dadi bojone niki gah aku. Loh, No, lah kok ora gelem apa-apa sarwa dicukupi lho, Mbak. Aku ki awakku kene iki meringankan beban wanita lho. Maksudnya? Lah enteng. Entenge kok nek jenenge aku sakmene gedene kok jenengan sakmono ki, Cuk. Piye? Kaya lombok temumpang tahu ya. Nggo wahinge ilang lho. Ana bojo go wahe kok ilang. Yo ora aja golek bojo ki aja mawas fisik. Carilah suami yang bertanggung jawab. Oh, ngono. Lah nek niki jenengan umur sementen, umpamane umure sementen to, terus gedene semene dadi bojoku saiki apa ora gurung ngriseni tok to iki? Loh, malah iso mbok nggo dolanan kok. Iya. Tak iso dolak-alik aja. Kok martabak kok piye? Bojo kok diolak-walik. Lah nggo dolanan iku apa ya, Mbak Tatin? Nggih. Niki panjenengan ndongake apa romantene sik? Ayo. Oh nggih, kagem Mbak Devi kalian Mas Edo. Nggih, Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi enggal angsal momongan ingkang soleh lan soleha. Amin. Pokoknya hanya maut yang memisahkan. Leres. Amin. Oh, ndongake nek kaya Mbak Tatin genah mandine Mas Gare wong kulino prihatin, wong kulino tirakat kok ya. Lah apa aku ora mandi dongane? Loh, mandi. Diskriminasi. Ora. Aku yo mandi. Ah, iya. Justru orang doa yang diterima paling mandi ki doa orang-orang yang teraniaya seperti saya ini. Ora ana sing menganiaya, kabeh iki tresna. Mbak Tatin wis tresna. Mbak niku mate cedhake ben ora rumangsa teraniaya. Wah iki kancane do bagus-bagus, aku koyo ngene dhewe iki ora teraniaya. Lah ya, iki jenengan ki rak kudu profesional nek gareng ya kudu diorek-orek ngene iki, apa ora? Hah? Oh. Wong jane nek umpamane ra diorek-orek ya malah gilani. Dadi malah bagus nek diurek-urek iki, Pak. Iki malah bagus nek ngene kan ketok putih, ketok resik. Iki omongane cah wedok sing tak tolak cintane yo ngene. Waduh. Alah. Angger tak tolak mesti nyelek-elek aku. Kok anggepe arep aku arep seneng karo jenengan ki maksude tekan pirang perkara? Lah kowe seneng karo aku apa ora? Ora? Ora yo wis kok nesu. Ora nesu. Aku mending ditolak cintanya. Lho lah kowe iki tak Niku mung upama, upama jenengan seneng ngono lho. Nek ya tangeh kelakone kok ya.
Nggih wong nek upamane dadi bojo kula nek arep anak-anak apa anak-anak luwak apa piye iki karo iki. Lho kowe kok ya kolu luwak. Ya ora. Tak walik kowe saiki. Kok karo aku anak-anak luwak. Lah kowe kok ya kolu karo luwak. Kuwi gur upama. Lah upama rasa dirembuk. Lah jenengan mau yang ngrebok upama kok. Dadi sampean ngene, sampean iki upamane wong. Ngono wae upamane ngono karepe ngono kuwi. Sik. Upamane wong berarti aku dudu wong. Lah jare upama. Iki aja marake kisrul iki. Lah piye to jane arep wong par sing luwak? Sing endi? Aku alung luwak. Lah kok ngono? Mergo cedhak karo lambene wong pirang-pirang. Kok iso? Kopi luwak. Lah ya. Ngene Mas Gareng. Ben ketok nek sampeyan ki mesra ora mung ngadu argumen karo Mbak Tatin to. Sakniki kula nyuwun dandang gula sida wasih sampeyan gandrung Mbak Tatin. Oke. Mumpung ado omah kok. Kok iso ngono lho? Mas Bayu. Pripun? Niki gelem ra gelem niki incone sing tuwa niki. Ah iya no, niku wis enake mung arek kuwi kok. Ana nego iki kolu ra kolu tutulke kecap. Ya. Tak jajale ya. Yen kira-kira ora sedeng balikke. Kaya tuku hem. Iki mah lobok iki. Arep ngopo? Ngopo? Kok nebak iki lho. Aku wis arep maju-maju mbok kok sik sabar. Wong iki kaya di ngerti wektu. Lah ya pendekatan dulu kok ngerti-ngerti kok arep nyekel lho. Anake selak tangi. Ya diantimu no ya. Oh modar. Ayo. Apa ki situasi? Nggih no. Ayo. Jenenge karo wong tuwa ya sabar, ora areng ketokke swara wae. Lah njaluk dituntun tangane lah ya Allah, mak mlaku dhewe ora iso. Kene tak tuntun. Ya. Nah, wis pun. Pun ngeterke bae ning puskesmas e kono nggo suntik. Lah enak mah. Ayo. Pamintaku. Oh, iya nyapa dadu-dadu. Aku agar roman karo wong ayu iki kisruh kok. Ya sabar ya Pak Tati, wong tuwa ki lalen kok. Nggih. Sabar ya, sabar. Wis wong tuwa iki lalen nguyuhan. Lah iya to. Iya. Aku nganggo pampers. Ayo. Pamintaku. Kini. Maju kene ya. Inje kacang. Kacang atom apa piye? Lah sapa? Kakang. Oh kakang. Kok kacang? Nek secara tidak langsung wis jodoh lho. Nyatane ora kencan semayan agemane iso padha kok wernane. Kok iso ayo. Ora kencan piye ngentekke kuota. Iya. Nimasituase. Iki roman kan. Kowe arep apa? Kok sik to? Sing wedok malah gila iki piye to kuwi? Lah iki roman karo wong tua iki bingung arep saka ngarep apa saka mburi. Saka ngarep nglempit kok mburi ngluntrung. Ora ana sing kok ngarep kok mburi kok bingung. Lah sing mbok nehke ngarep apa mburi? Ngalah. Iya, tapi yo ngarep sing. Nah, ayo. Atot. Tatine ndi? Kuwi lho sono gedene kok ya. Nek jenengan iki harus menatap wajah, jangan menatap yang lainnya. Aku yen natap kowe dadi pengen. Pengen ngapo? Pengen nembang meneh. Waduh. Ana. Iya. Atot runtut tansah reruntungan. Pak pengen. Wong gandrung kok gagas liyane lho. Lah kae Pak. Apa? Ngelek idu ta? Nyawang ae dhewe ngelek idu. Ora kok ngelek idu, aku arep kidoni sing lanang. Oke, sae Pak nggih. Ayo. Ing sarina sawah ngene. Kang Mas. Opo Yai? Kula nyuwun dipun pangku. Wah, gelem no kesempatan kok. Pangku. Arang-arang lho, Mbak Tati ini nyuwun dipangku arang-arang ngono kuwi. Ayo. Menawi panjenengan tresno kalian kula panjenengan estu tresno kalian kula. Aja meneh kok njaluk tak pangku, kowe njaluk nyawaku tak enehke. Apa iya?
Gage, ayo Pak, jaluk Pak, ya oleh Pak. Kowe penonton kok sadar. Ayo. Mangku iki piye to kok iso arek kaya Jare mangku. Mangko ki nek kaya roman ki sikile ditekok siji kae lho. Kaya Nah. Nah sikile tunggange siji. Oh, cara wayang ya. Heeh, cara wayang. Ayo. Oh, alah kaya lungguh pring sing tuwik ya iya. pring gapuk. Iya. Kaya lungguh pring gapuk ayo. Terus iki aku ngene. Is. Ngene. Wekmu tokno kene. Wekmu, bokongmu. Kuat lho ya awak Iya, sing kuat. Ya, waduh. Jan. Oh, sip. Apa? Mas, Apa? kaya mangku salon kontrol. Kenyek wis jenenge. Lah ditoke Mas kene. Lah terus aku kan piye? Madepe rono. Ha anu. Ya. Ditoke rene kaya ngedep toae aku. Ya aku berarti aku digendong wae. Gendong. Gendong. Kosek. Aku ki omah-omah 30 tahun punjul ora tau gendong lho. Kok njaluk digendong iki. Lah apa bugare yo gendong apa kuat? Kok gedhi kae. Gedhi sene omah. Gendong ngarep. Ngarep. Wah, Jan. Ngarep. Wong nek bathi karo bathi yo kuwi. Kuwi jane stroke apa piye to jane? Gendong tati iki lho. Ngarep kene lho kaya bayi kae lho aku ngarep. Heeh. Makane ngene. Iya. Nah. Malah sing gablok si lanang iki. Sing digendong kowe apa aku? Aku. Oh, lah ra omong. Kok malah kono sing arep gaplok. Mas Bayu. Piye? Iki kok malah arep mie. Mas Gareng. Mas Gareng. Apa? Aja ngono lho. Ora ngono piye? Engko Pak Pos sing gampang pengen. Masa aku dikira arep mie. Mie kuwi malah mendem. Lah apa? Entuk susu kedaluwarsa. Ya lumayan lho timbang ora entuk mie. Ayo. Oh iya. Ayo. Ing sarina tekan ku to iki. Sawangine tati ndi? Kae lho wis menawa barang ora ero. Jenenge wae tuwa. Oh iya. Heeh ya wis maklum. Aku arep muni ra roh iki ndak dosa. Oh, nggih. Soale nek karo wong tuwa iki ra entuk muni ra. Salah roh. mbok blakan mu nek aku picek. Ora. Datan kinggang sarambo. Kok malah kaya tantangan kuwi to. Lah itekno roman ado-adoan ngene. Nanoe ya. Amona do caketing hati. Ya. Menane Ayen cedak tansah mulat. apa, Pak? Anu tatin weruh ilatku keri. Agar muni mulat nih kok dadak. Kaya silih pitik ya, Pak. Ora nembang ra paten. Kok nesu apa ta? Gur kaya iki Gur. ora gur kaya. Oh tak bagus-baguske slit pitik. Lah arep milih apa nek ra kuwi ayo. Kaya ora ngono. Lebgah ki kecer-kecer iki lho. Ayo. Sida. Sida asih tu. Nah. Ah kok mentok arep ngendhok. Tinggo mimilan mintuna. Ayo. Iki dadi sapa ta? Wis pokoke sing ana apa tak go. Pokoke sing aslepi sapa ya kuwi. Ayo barang nimpasan tepi wajib. Kang Mas. Panjenengan weruh manuk mboten ten mriko nika lho Kang Mas. Manuke sapa? Manuk ingkang sami roman kula pengen ngonten ika lho cucuk-cucukan. Kados manuk nika. Oh, Kang Mas. Kowe kepengin tak cucuk? Mas kaya manuk nika lho Kang Mas. Aja nang kene. Lah ning endi? Iki di streaming bojoku nonton.
jenenge nek seniman profesional to. Jare bojone Mas Gareng ora tau cemburu. Jare sampean dipadake botol bir kae jare. Heeh. Lah iya. Isine disok ning ndi ra masalah sing penting botole bali mulo. Iya. Iya. Waseba braya. Lah ngapa ta? Ngapa? Ngapa lho? Napas entek ora dideg-dege iki lho. Ono enak katok-katok. Lho, kan ngandake anu Mas Bayu ki seneng swantene jenengan apik sae. Seneng apa kuwi nyiksa aku kok. Pirang-pirang kata ra kejak aku lho. Agar kepethuk nyiksa. Ora. Wes. Sesuk tak jak. Wes ora dijak nek ndi wong ning omah kok. Mancing lho. Ayo. Oh lupute mancing kok karambol. Yo langgame kula nyuwun nyidam sari mawon. Sing asta Mbak Tati. Mbak Tatin oh, iya. Monggo. Monggo Mbak Tatin, monggo. Yo. Nimbali Mbak Tatin iki ora muspra Mas Gareng. Nggih. Yaine pinter, ya to gandare ya elok, suarane ya hebat. Nggih, heeh. Elek-elek niki nggih. Kok elek-elek ya apik kok elek piro. Yo, Elek dhewe. setengah elek setengah apik. Wong iki ya tilarane Suwargi. Nggih, Sing heeh. nyata sing nyungging Suwargi Kisena Nugroho. Leres, heeh, nggih, heeh. Sik tak goleke kanca siji meneh. Ora men ora udur karo Mbak Tatin. Mriki, ayo kene Mbak Elisa, monggo. Jebul kae sing mak anti-anti. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam Wilujeng Dalu Macangik. Nggih, pripun kabare? Pengestunipun Wilujeng sae sanget. Amin, amin. Rak nggih sami sehat ta? Injih leres sehat. Panjenengan dos pundi Macangik? Alhamdulillah sehat. Ngantos dumugi wonten mriki. Nggih. Mbak Elisa bidal saking Ayojo jam pinten? Kula saking Jogja jam kirang langkung kalih langkung
3 langkung menit. 3 menit. Ngapa to, Mas? Kowe ngapa? Terus terang. Jam kalih. Mau bar ketemu Tatin. Heeh. Wonge lak judes bar. Heeh. Iki ngadeki aku alternatif iki. Oh iya, heeh. Cewek bawane luwih cilik. Mbok menawa luwih halus. Ha iya. Lah terus Kok plekutuk. Plekotok piye ta? Piye? Kotok piye? Coba sik kenalan itu sing mbok ya kono dibagekke sik. Jenenge sapa, Mbak? Kula namine Elisa Urcarus Alaso, Pade Gareng. Soso. Elisa Urcarus Alaso. Jenenge kok angel men. Jenenge Miso. Ya. Kok miso? Bakso. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh, daleme Ngayogja. Kula dalemipun wonten Ngayogja Dema Ijo sakmenika. Kaya omong-omongan karo company ya. Mau karo Mbak Tati jari kekasaran mula wong iki mbok enenge wae ya Mbak Tatin ya. Resane banding-bandingke kok. Ayo, saiki jajal dikei sing ngene dong pra. Ayo. Pripun ajeng tanglet menapa kula menika seketek niku saged basa Jawi kanthi lumayan sampun lumayan sakmenika. Keteke sapa? Panjenengan ajeng tanglet menapa monggo kersa kula ingkang Jawa. Apa? Aku izin mudhun ya. Apa? Berat guyon. Ngapa kok nguyah lho? Aku ngrungokke swara Tatin lho. Ya bener kowe Cen anu seketek ayo omongnya. Kok sekedek. Setitik. Nggih. Kok setetek? Ampun emosi, sabar, tenang. Mau tanya apa panjenengan monggo ajeng diruwake semoga Mas Gareng tenang. Di alam bakar. Nesu meneh. Oh, apa? Ora aku sik Ah. iki mesti ana akibat ki mesti ana sebabe. Heeh. Kowe iki kok omonganmu kok ngono kuwi jane Yogyamu ngendi aslimu ngendi? Jojone Demak Ijo, tapi rumiyin aslipun bapakku Seko Toli. Oh, bapakmu Seko Toli. Aja disambung Seko Toli. Aja Seko Toli. Ya. Toli. Leres. Sulawesi. Panjenengan kok mangertos nek niku wonten Sulawesi. Asa mesti aku yo ngerti. Kok malah melu-melu ketularan iki apa ta? Kaya untung Suropati kepethuk londo. Ora. Lu kan aku bombong biasanya tuh tanya Toli ki ngendi aku ndadak nggenahke panjenengan benjang ajeng teng Toli mang numpak motor mabur mangke transit wonten Balikpapan mudune di Palu. Anu dadak tak terangke biasane. Mudune di Palu. Gelem. Modar no. Palu ki nggon tempat kota. Oh, di kota Palu nganggo kota Nah, Palu iya. ora mudune di Palu. Neng kota Palu. Mudune di Palu, terus jalan darat munggah Bon Kopi mudun Toboli. Ngendi? Lagi neng Toli. Mudune lagi. Toboli. Wih, mudune ning Ambeien ngerti ra? Saya doboli. Jengkel lho. Doboli wah. Anu, Mbak Devi pun tilem mboten nggih. Lah ngapa ta? Anu, Mbak tulung tensi kula diukur, Mbak. Lah ngapa? Aku omongan karo ngene caloro iso tensiku munggah. Ya, mula ngene lho, aja sok banding-bandingi wong iki enek luwih eleng kurange. Nek Mbak Tatin ngono ya ora apa-apa, arep kasane ngatine halus ngono. Iki ketoke halus. Ya ku mau lho. Apa? Kowe tau dolanan to, sedotan dilebokke banyu disebul. Plekutuk. Ya aja ngono. Ya wes watak watu ciri wanci dandang sumyang. Wah. Apa? Piye, ngerti ora? Ngerti Wis ora? patak mantu ciri wanci. Ngerti ra jarene guru sek bakar Jawa. Ngerti ra watak watu ciri wanci dandang sumyang. Guru. Ning yen muridé kaya kowe iki iso gurune stroke. Itu Jawa yang enak aku gumun basa Jawa tuh apa ya bahasanya tuh agak lucu. Ada lagi yang aku bingung Pak De basa Apa Jawa. basa Jawa kok lucu?
Saya bingung apa coba? Ada yang aku pingin minum. Ada namanya Nuna Nunu. Nuna Nunu. Itu apa? Nuna Sing Nunu. bener kuwi numpak nunu. Ngawur to. Piye? Mbak Tati ngawur lagi. Ngawur lagi. Ngawur kabeh agar gableh. Digugulan ditiru jenenge guru iki kok malah numpak. Kok iso? Ngawur. Aku wis iso stroke tenan lho. Piye to? Oh, nunak-nunu kok dadi numpak apa? Numpak Nono. Kok iso numpak nunduk iki lho. Aku saploke ngapalke lagu mau lho, sore ngapalke lagu lho, kisruh aku. Kisruh mau. Lagu apa? Apa diapalke karo yoga-yoga iki lho. Ayo. Wae. Ngene lho. Pancen tembung Jawa ki akeh banget. Heeh. Pancen ana sing urung dingerteni, saya karo cah saiki urung dingerteni. Heeh. Apa mau? Nuna Nunu. Nunak nunu kuwi tegese ora apal gone lumaku goleki alamat utawa goleki barang kuwi nunak nunu lampune peteng. Oh. Nunak nunu. Nah, kuwi. Nah kan gitu aku. Kok iso paham. bedake? Tangane mau piye? Kok iso bedake nek kuwi nuna? Nunak. Iki lho nunu. Kok iso bedake? Tangane lho, Tangan. tangan. Ngopo dadak? Dadak ngene iki apa? Kok beda? Kene nunak. Nunak ki. Nek nunu kok dadak ngene ngopo? Nunak ki urung ketemu, barang ketemu nunu lho. Nunu ki yo ijek bingung ngono kuwi. Oh, jadi Padha bingunge kabeh. Oh, tadi nek bingung ki gini sama gini. Siji meneh Pak De. Aku sing arep tanglet. Apa? Boleh toh? Oh, itu. Ada satu lagi yang lucu juga. Tetek bengek. Tetek bengek itu apa? kowe biasane umur 50 munggah. Aku cari-cari apa tetek bengek. Kowe Tetek bengek biasane apa? wong sing umur 70. Piye ta? Teteke wis banyak. Iku kuwi. Awur. Ngene. Wah, iki jan ora cetha. Ora cetha piye aku wae budrek lho. Ngene, Mbak Elisa. Ya. Bukan ora anu, kudu nganggo H. Oh ya. Jadi nek anak misale nggih, Ya. to karo to. Wis Oh, beda tegese. Nah, nek sing bener iki Yang beda. tetek Nganggo H. Lah kowe mau tetek kok. Oh, tetek bengek. Tetek blenyek. Tak nanti bulan balik nih. Anyel aku kok. Coba mbok golek wedokan liya. Tawa jenenge. Soalnya kok. Kok enek ya kuwi kok ya. Aku wis arep halus-halus ke lho, kepethuk cah loro iso kisruh aku. Lah ya. Kowe ora apa-apa. Yen ora takon ya ora bakal ngerti. Nggih. Bisane ngerti mergo takon, bisane pinter gelem sinau. Heeh, nggih. Wong kowe ora ngerti tetek bengek kuwi tegese kuwi barang sing aneka ragam kuwi Warna-warna. warna-warna. Oh, beragam-ragam. Ragam-ragam. Oh, jadi kalau kita disuguh makanan banyak, iki tetek bengek oke, ngono. Ora. Nek Pak De jan suwera ngerti kok ya Pak De. Wis tuwa to dadi suwera ra weruh to. Kuwi mau Kira-kira. Piye? Kok susah ngapa? apa? Bar nembuk nunuk terus tetek. Lah ya Wah, tetek bengek. Terus, wah, iki panganane oke nganti tetek bengek. Wah, saking oke. Ning ora jenenge Nggih. panganan tetek bengek. Oh iya. Jadi Nggih. cacahe iki akeh dadi tetek bengek warna-warna. Oh iya. Itu hanya dialek, Pak, dialek. Wis apa meneh? Apa meneh? Sing kira-kira marake pecah ning sirah apa? Gampang bae. Aku kan wis suwi ning Jawa sinau angka-angka to. Nggih, Wis angka. pinter aku angka-angka lumayan lah. Seko setunggal kali 3. Sekawan gangsal enem pito 8 9 sedoso sak panunggalane. Se 20 21 tuh setunggal likur. Dua kalih likur. 3 likur. Pada tak tanyain. Basa Jawa pinter toh berarti. Iya. Kalau 25 apa basa Jawanya? Selawe. Oh, selawe, bukan 5 likur. Ora, selangkung ya dibasa. Oh ya. Ora 5 likur. Oh ya. Lima- Kalau 40?
sekawan dosa utawa 40. Oh, kalau empatnya ada 7, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Bahasa Jawanya apa? Empatnya ada 7. Sekawan yuta, sekawan atus, sekawan dosa, sekawan dosa, sekawan ewu, sekawan ewu, sekawan atus. Angel ya? Piye? Sekawan yuto, sekawan atus, sekawan doso, sekawan ewu, sekawan atus, sekawan doso, sekawan. Lisa. Ya Allah. Betul lah. Angel ya. Mare jobol 7 iki. Angel. Wah ning tenan iki. Iki bocah loro iki pancen ya bisa dibilang seniwati berkualitas. Nggih, heeh. Iki cara-carane tembunge seniman digodhog ora empuk. Leres. Mbak Elisa. Nggih, dawuh. Arep ndongake apa karo mantene coba? Oh nggih, menika nggih tembung yang bagus. Ora mandi. Ndongake ra mandi wong Ora awake. mandi to. Lah awake dhewe urung omah-omah ndongake. Lo yang penting itu tulus seko atosku. Waduh. Sekon atos. Sekon jero atos ki wis tulus itu Ati yo ati kok atos. sinabulaken. Atau Ati. Heeh. ati nggih Nggih. kula dongakaken tim Nggih. ting nanganten, timanganten, temanten, Pinanganten pi. pinanganten kekalih Ya. menika Mbak Depi ya. Heeh. Kalian Mas Edo mugi-mugi sageto iki. Atut runtut reruntungan. Wih, ngono kuwi. Saged atut ngentut. Ngentut berurutan. Atut runtut reruntungan. Boten namung dumugi kaken-kaken nenen-nenen salame-lamenyo. Iki ya tunggal iki. Ninen kok nenen. Nenen. Ngomongin. Arek ngapa? Arek piye? Sesek. Arek pipis. Pipi. Ya ora apa-apa diampet sih ya. Anane ya lagi ngene iki Elisa iki ngene iki. Aku petuk Elisa ping pindho so kecik batu aku. Ya aja ta, ya aja ta. Wah, aku ngrungokke wis ngempet sing lagu. Ya ampun. Tapi tulus seko ati lho iki mawe. Iki aku ngerti, mula ora ndang duwe bojo apa? Ngapa? Naipe ora ono sing gelem nikahke. Lah kok ora enek sing delok. Aku saya nikah sadar hidup. Ya ora to ya. Malik melok barang. Nyuwun dadi ati dibawani sik. Oh. Oke. Sing bawa Mbak Elisa. Cocok. Oh, ayo. Maka, ayo Mas Garen ning tengah no, ning tengah. Oke. Nah, kuwi kok capek. Nah, kuwi ning tengah kok Mbak Tati karo Mbak Elisa sing ngedusi. Nah. Seneng lho. Digatek wedok loro seneng lho. Wong Jawa ki ngomong yen didusi ki mati. Ya ora mesti kok ya ora Mbak. Mboten ora apa-apa aku tak dusi. Aku nek apa jenenge iki jenenge ndangkel ngene iki to telaten lho. Nggon lekuk-lekukan ngene iki engko ya tak resiki kabeh. Kok mbok kudulan. Ayo ora. Iki kedusi wong mati. Iki kira ono ya. Ngosok-ngosok barang. Ayo, maka dibawani sik. Gegaran wong akrami. Maka kaya ngapa suarane Mbak Elisa? Maka ayo. Bareng nembang kok malah cetha. Lah piye? Yo nek nembang yo dipepekno. Kok dipek? Iki angel neh ya. Apik-apik. Diapik-apik kok terus kok disikat dipepek. Wis kowe rasa omong nembang kowe.
Suarane apik, larase pleng. Niki entuk bonus Rp100.000 kagem Mbak Elisa. Matur setan nuwun, Pak Bayu. Laris. Ora iki jane sindan apa bakul lho. Aku belajar loh, kita kalau wayangan kan mesti ono bakul-bakul itu. Caranya biar indis ekonomi ben soyo duitnya soyo mekrok. Saya oke, saya mekar. Gitu. Yuk ganti Mbak Tatin. Nano. Luput pisan kena pisan. Suarane hebat, lafale cetha, Mbak niki wonten bebungah Rp100.000 aku Mbak Tatin. Mas Ayu, laris. Yo Mas Gereng. Yen gampang luwe gampang. Yo entek sik, entek. Meneh urung. Yen angel Garek siji dintekke. Sing keri dhewe kudu sing cetha. Ayo, keri dhewe kudu sing cetha. Jiro lu, ya. tan kena numbas arto. Alhamdulillah. Wis rampung. Apa Mas? Lah di Sing keri dhewe apa? Tan kena ditumbas arto. ya wis berarti ora entuk dituku nganggo duit. Sebuah karya itu tidak bisa dibeli pakai uang. Bobor. Apa bobor? Bobor. Laris. Kok larisnya entuk duit ora entuk duit kok bobor. Lah jare ora kena dituku arto aku ya pekewo ngono. Tegese ora butuh duit. Aku kok ya lali ya. Nang apa? Lali ciri khase Bayu iki lali. Tapi Napa ta? Dheweke lomone karo wedokan tok. Yo, hati-hati. Yo Mbak Elisa. Hati-hati karemu, ra karemu. Maka Neno. Awas balungan yo. Baipong yuk. Mbak Tatin yuk. Yuk Mbak Elisa.
bablas kelinci ucul dangdutke. Alalale alalale balungane seru. Oh, kur sedaya, yuk. Yo. Yup. Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih, heeh. Mas Gareng, niki wau anu panjenenganing Soibul Bait Paradul badhe ngersake tindak wonten pepanggungan. Oke, Paradul. Mbak Elisa, Mbak Tatin Paradul badhe tindak wonten pepanggungan. Monggo Paradul. Monggo Paradul mriki mengke ngersake lagu menapa paring dawuh, monggo. Ya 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 mentaram ja mentaram. Aoe aoe pelarak disamperke ono Paradul ngersake lagu Podang Kuning. Oke. Wah, selerane. Siap, monggo. Sing lagu sih tren. Nggih. Langsung lagune nggih Paradul nggih. Oke. Ayo kene Mbak Tati karo Mbak Elisa kene, monggo. Anu. Oh, sing nembang Mbak Tati Mbak Elisa. Ayo no. Tak kira non. Lah nggih Mbak Tati Mbak Elisa leres. Oh, kula kinten Paradul piyambak. Monggo. Langsung irama seger wae, Cok. Oh, ngono. Ayo, monggo. Anu, kublak kuntak wae. Nggih, monggo. Yo, diaturke. Yo. Ayo. Mangga, yuk. Mbak Tatin,
Ibu? Alhamdulillah. Nggih, matur nuwun. Ngersake napa meneh, Pak Radul? Oh, Pak Radul. Malih napa pempon, Pak? Napa ngersake napa? Oh nggih, siap, Oh, nggih. siap. Matur nuwun. Wah. Nggih, matur sembah nuwun Pak Radul, matur nuwun, monggo sinara lenggah malih, monggo mentara. Bener. Yo. Ai aoe. Wis tanggap. Munggah panggung isih nyawer. Ha iya ta. Wah, Elisa Tatin, aku ya dikeki Pak. Loh, Ndi, nang ndi, salah ndi. Nang ndi? duitku nang ndi? Lah, Kuwi lho, nek dhuwur. Kuwi lho. sekarang wis tuwa ya lalen. Niki enten awala niki. Menapa, Mas? Niki sik, anu Mbak Elisa. Ini tak tambahin 100, ini tak tambahin 100. Ah, nggih. Mbak Tatin, tak tambahin 100. Ayo. Jajan kok lecet Nggih. mer saestu. Mas Gareng. Ah, ki layange dibaca. Ayo. Dibaca dulu. Diwaca sik, ra apa-apa. Mengko dikeki mengko. Oh, tak tambahi. Nah, ki. Tambane. Wah, ora sisan. Iya. Ngapa? Kuwi adae surat kuwi lho, ben ora kecer. Tenono kowe. Apa ta? Wah, kono dilungi aku dhewe ora Tak lungi lho kok. lungi kertas. Monggo Lah kaya kertas. oh maca ajine maca aku dalam buta huruf. Saya somo. Oh, tulisan iki. Walik. Kuwi lho. Iya. Nomor 2. Apa ta? Apa kok? Kok nomor 2 iki, Mas? Nuwun lagu Gubuk Aswajik. Kok asmaji to? Ya wis ben to, ora entuk dhek tok. Kok nesu. Ingkang nyanyi Mbak Elisa. Mendem wedokan Mbak Elisa. Terus kijing miring Mbak Tatin. Anu manobong Mbak Elisa. Oh, Elisa kabeh berarti ki. Wis, kowe ana Endo Kusumo. Iya, ra apa-apa, Mbak. Apa wae mau? Apa wae? Gubuk Gubuk asmara. Asmara, Nggih. mendem wedokan, kijing miring, Anoman Manobong. obong. Oke. Mantep itu sik. Ayo, Mbak Elisa tuh mau. Kula derek sakit mendem. Oh, nggih pun mendem gareng mau nuwun. Nesu meneh. Eh, mendem ki ora mendem mayit dipendem, mendem ki lho. Oh, ya. Mendem. Nggih. Ya Mbak Tatin nek anu Nggih, mendem itu nggih. mari. Niki ya anu permintaan lagu dari tuan rumah Pak Radul. Podang kuning Mbak Tatin, Sriuning Mbak Elisa, lali janjine Waranggono Abdi. Sesik deman dari Waranggono Abdi. Nggih, siap. Tiap lagu nyuwun dibawani sedaya. Oke, siap. Nggih. Wonten bonusipun Rp300.000 untuk Mas Gareng. Oh, alhamdulillah. Tenane. Tenan iki lho. Ah. Diaturi kok. Tenane. Iya. Ndi? Oh, anu Gareng wayang kulit. Wah, nggih nggih wayang kulit kok. Wayang kulit. Sesuk wayang kulite tak dol melalui TikTok. Nggih, yo mendem wedokan sik diaturke. Nggih. Duete karo sapa? Karo sing ndang Jaipong. Oh ya. Nanda gen munggah rene, kendangnya ben dicekel karo Agit. Apa Pandu? Ayo oke, ayo. Ayo Dutine Dut, kowe lak duete karo Pak Tatin. Ayo. Le. Arang-arang to kowe jejer Cahayu. Iki lho kesempatanmu. Malah iki padha aku iki. Gedem-gedem. Kowe yen kepengin weruh yoga bonsai ya iki. Kok bonceng? Lah iki wedi. Ora dhuwur-dhuwur. Aja dianu kuwi anakku kok kuwi anak angkatku kok kuwi. Mula tak anu. Cah bagus, kowe arep urung nyuwara tak jatah 150 gak awakmu ae. Alhamdulillah. Pak Radul.
Ngapa? Pak Radul. Sampun sare. Kok sampun sare digawe kok. Kula dereng dikeki Bayu Pak Radul. Mbok kula dinehi. Kok le mesake. Kaya cah SD ya. Ayo, ayo. Ayo beda-bedaan ki tak matke ki. Ayo. Mbok ayo. Mboke kula sinten? Kuwi Mbak Tati iki mbokmu. Piye gelem ora karo aku? Gelem. Kalau muni gelem ki kaya saja gelem. Masa gelem tenan? Nggih. Gelem. Awane adem ya. Maksudnya terus arep piye kowe? Kan mbokku kan gedhi awake. Lah ya kowe anggapmu kowe iki cilik napa piye? Gak apa? Aja. Apa? Iki wae Pak. Kan aku yo milih sing gedhe padha gedhene no. Mosok karo iki yo tak kruket ngono wis langsung. Aku tak bobok. Jangan bobok ya, Mbah. Ayo. Nggih. Mbok Iki jane umurmu pira to, Le? Wis sing boros raine kok. Jane umure sak anakku adoh ne. Oh, berarti ngemot umur iki ya. Nggih. Ya niku lho kula joweni. Tembung kok kemut. Lah apa? Aku tekan didi. Aku njaluk di kawinke. Tak tambahi 50. Ah, Lah Bayu wedhe 200 kena gitu kumpul sak. Sesuk gowo mulih mobile Bayu. Yo, Mbak Tati. Ben rapopo. Karo sapa Sing lanang ora cair, sing wedok cair. Oh, jaluk sing kok. Mas. Ngomong jaluk bojoku. Ben pancen lomo sing wedok timbane kae Bratawali pait. Apa aku trimo, bojone sing ora trimo. Ayo. Sing penting ana nyawane. Yo, maka. Yuk. As. Simbok aku wis gedhe ana perawan coba takokno Atole-tole katane abang dicampuri kelapa parutan tole-tole rapine gampang paling penting aduh simbok aku iki wis mendem wedokan aku ora bisa turu awan pengen ketemu ora gampang kok bojoan aku tuh bisa golek sandang pangan yen ngerti mendemu apa bojomu kok pakani yen Alel alaling yen mangkono
aku jebles iki. Aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Iya tole. 2 kali Mas Pandu, ayo. Ana ketan aku tukokno simbok aku wis gede ana perawan coba takokno Tole ketan yo aku iki wis mandem aku simbok ora bisa turu awan pengen ketemu ora gampang pokokan aku tuh kisah boleh sandang yen mangkono aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya tole dengane bongi Terima kasih matur nuwun. Mbak Tati, Mbak Elisa, Mas Gareng. Engko lagu liyane tak aturke Patet Songo. Oke, engko dawuh, Mas. Dikatuk kene Patet Songo. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Engko ndak dadi dukane sinten. Ayo, matapi wajib.